Saya guru betul orang kalau kan. Ayo tangan tol, itu gua. Ada lagi edang menang. Edang menang. Tawa lagi edang menang. Aku berarti menang. Sing iso ilmu iku gek masuk angin.
Gapan kono rene kok nyanyi ilmu ora iso. Yo. Ngene iku ayo gaya widadari. Rene lah. Brangos. Kowe pas nang temanggung melu perang. Ah iya, temanggung udane deres. Yo apa? Ndok dibagi loro apa ora? Sopo? Oke. Kowe sing mangan grajen kae. Untuke brongos mangan grajen glumpuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi dusun ngendi iki mau? Jagan lor. Mugi-mugi pari ngono pangkas waras, selamat pari ngono panjang umur. Amin. Lek golek rezeki pari gampang. Iki acarane oleh baten. Oke kok. Ayo anak rene badan kepiye gerak gambare anak cilik maca Quran ngono kuwi. Wah, dadi anak sing saleh aja kaya menungso siji iki. Kae Bayu iso ngaji. Nek kowe muni iwa pite ya kulu dong jati kasab ngono nek kowe. Aku ke dunya kok ana wedo jati alus suara pengalaman. Anak kowe muni iwa pite ya kulu ngono kae. Amin. Odasmu. Kabeh mangan apa? Aku. Hah? Iwak. Mulane rupane kok celeng. Apa? Nek celeng karo manusa iki apik celenge. Jare sapa? Loh, kurang ngerti. Urung takon Pak Kiai. Sapa? Lho. Putus lagi cintaku. Putus lagi harapanku. Ora, jerem endinge ambu daro. Ayo. Langsung ini tereng tret tret jur terelie ini asal ale icik icik ahem ngono kae aura apa ora ahem yo siap brak mangan lor brak iki dito ya kono kok goblok men pokone apa ngalor wah ora pengalaman pokoke iki dino-dino nang kene kok ana panang gak Sugeng rawuh para tamu para mriksa ingkang wonten mriki monggo sarengan suka gembira sadaya monggo sarengan suka iki dayakan yo. Hei, terus ke Rawowo, oleh. Ayo musiknya siap. Satu lor muka be, ayo ngibadah. Yaitu joga wale, ngegelus di Allah. Heli ngono siro, urim nang dunya. Bakal edo lungo, golek. Rabu ya gue segong, lo. Aedan gue. Gue apa ini gue segong? Gue ganjaran. Ora. Kowe nek tak kei ganjaran gelem. Ora, aku rasane ganjaran. Nek ganjaran mletes mripate siji. Apa kuwi? Ganjaran. Kok ganjaran mas mlete siji piye? Ah ganjaran iki warna-warna e. Ngarep maju gerak. Terus ke iki. Ayo kanca, yo. Wah seri tau gue. Jane aku wis ra arep mangkat e gogo. Ayo pro kanca ngaweruana. Rukune Islam yo iku lima. Lakoni sona, kapan telune, kapan telune, bayang.
dat loro rukun kang siji, rukun kang siji, bisa sira bisa sira kelawan ati kelawan ati kaping pitune supaya bisa-bisa ukur derajatnya di dalam dunia.
video kanu sekarangnya video ini Ayo
ngomong ya. Eh. Gila. Yes. Kayak kepiye kae? Et. Kayak kepiye? Komandane. Komandane. Go kayak dijarang ego. Ya Irfani ronce ronce kembang, wangi ne bukan bukan kemilang. Aja siro mengameno, miturut dawe pangeran. Ya Irfani ronce ronce kembang, wangi ne bukan bukan kemilang. Aja siro Oh,
Eh, sing kae kok iki ming delujur wae to iki. Eh, go. Kae ambegane Senin Kemis. Wajib kain lanang wadon turu ilmu ilmu wajib kain lanang wadon turu ilmu aja laran yang durung rusak padamu aja laran yang durung rusak padamu Niki ajeng terus boten. Sik Mas teko sing tenang, rasah do gelut-gelutan. Jaga keamanan nggih. Kula mesake karo grup kesenian Sekarimba. Lah ngono kuwi lho Mas. Masuk. Dumateng Rama Kyai Haji Edi Mronges kawula. Wis kerep keloro-loro atiku. Mae, loro ora mae? Abotnya ka nanging sliramu ra tau
pengerti hatiku kan tansar kosong jaga tresnamu. Wes mas, jengklek wae yo. Sing katak atine sing gedhe pengapurane. Cewek orang mung sisi akeh liyane. Yo, tresno tanpa waras. Wes kerep keloro-loro. Bang.